usah. Usah seru-seru ya. Nek cewek ya nggak usah. Nggak usah, oke. Yang di permukaan aja. Wong ora dingengei kok. Oh, nggak dapet toh? Oh, maksudnya mangga ya. Aduh, Dibaca ya. ini khusus masyarakat ya. Oke. 0708490. Ada 0708490. Ya, petang nomoran iki Mbak El. 0708490. 3. Oh, lakai. Monggo Ada? sinten? Oh, arep pipis tuh. Ada. Ada 2. Gugur. Yang di sana Ada, Pak? ada Mboten. 1. Oke, nggak ada. Ya. Alhamdulillah, kue mendon. Berarti iki kira-kira sinden sopo sing isih suci. Wah. Ayo, iki ket mau durung iki. Iki via koyone yo. Paling suci dhewe yo. Aku isih Joko kok, Mbak. Oke. Yo dibaca via yo, dibaca. Iya. Ngadeg sisa nembang kowe. Oke, maju boleh. Iya. Sambil Ini nganti dibaca. ora poin berarti ora suci. Iki kan temane putih iki mau. Coba dibaca. Iya. 0708304. Pira? Boleh moco jan. 0708304. Oh ya. Lah ora nang tenan ki. Sekali lagi. Najis Urung berarti. wijik ya. 0708304. Halo. Alah mbok eneng siji-siji ngono lho. Lah, Wes gagal. Gagal? Gagal. Urung rezekimu. Belum Cukup rezeki. ora? Nasibmu. Kita satu kali lagi coba ki pojok dhewe. Coba nih. Oh, nek iki nek sukses. nganti iki bener berarti. Kita lihat dulu ya. Yo Anggi iki tembus enggak nih? Anggi. Dibaca Anggi, dibaca. Ayat nang. 0708385. Enten mboten? Yeay! Wah. Mutar kowe piye? Tenan. Tenanan Biarkan survei yang membuktikan. Coba kita lihat dulu Pak. 0708385 betul. Oke. Selamat Pak, saleman dulu. Selamat ya Pak. Ya buat jajan Pak 300.000 untuk beras, gula, teh lah komplit. Wis. Alhamdulillah. Nah, nggih. Orang wijik. Lagunya apa Mas? Sing slendro genti. Slendro apa? Engkot mau wis pelok. Amoh nek kembang rawe. Ayo. Anu Mbak jambu Fia, ya. alas. Jambu alas ora, slendro kok jambu alas. Aku maksa kok. Lah iki piye, Mbak? Oh, nggih. Men Mbak Elisa ki piyai ora tau leren. Kuwi ora tau mulih ning omah lho, Mbak. Terus anggapmu ki aku selo ning omah ngono. Weh. Heeh. Aku lho Tokno, gaweanku yo tokno. ngarit. Tokno, lah iya. Kalau nimpal barang to kowe. Lah yo ndi sing eneng to? Heeh. Kowe yo sikile mlethek. Ora yo, lho. Ya ketokno khas Gunung Kidulanmu. Nggih. Apa, Mak? Caping gunung. Caping gunung. Sak bawane. Iya. Cengkok Gunung Kidul wis. Cengkoke. Apa aku lahirku ning Gunung Kidul to? Heh? Lahirku ning Gunung Kidul po? Lah kowe rumangsa dilairke apa ora? Nggih, Apa kowe ora lahir dilairke. mlethek saka nggon watu ngono apa ndok netes kowe? Ndok netes. Ndok netes. Reptil. Sing jengleng sapa? Ayo jenglengno dhewe. Oh, ya kudune tetep ana sing jengleng. Ora, ora usah ndelok ijaipong, wis men kae profesional kerjane kono. Sing tak tunjuk ki panjakmu lho. Oh, etek to? Heeh. Ah, lah ya etek nang nggon jaipong, lungguh cerake. Sing tak tunjuk ki etek. Iya. Pokoke Gunung Kidulan. Iya.
saben saben bengi nyawa sik kowe nek omongan nagal kok nek nembang tok gaya halus iki ora patut. Lah ngopo to? Ayo lu nek omong ora kaya wong lanang to. Lah nek nembang ki ya piye amrene wong iki wedok. Mosok nembang arek apane? Maksudnya ki Wonge. prejenganku ngono lho. Ayo kowe Mas Adi. Weh, udan saiki. Waduh! Peningkatan. Jan wis. Ucak jare. Ayo jengleng ngene. Ayo jengleng. Wah wis udut barang ki pinter. Terus sengguh ya, lingguh terus sengguh ya Mas. Iya. Ayo Mas. Lah iya. Iya. Ya mangune iki lak ya nek Iya. sampe gunung ki kan dijenggleng. Heeh. Anyang Kang. Iya. Ayo. Ayo Besti. Mumpung urung tak gawe. Sak. Ayo. Kanca ndodok sak. Cerok, celorot. Iya. Kok Kang Bahar, piyai gagah kene lho. Salaman sik. Oh, jis kendang. Iya. Pripun? Jengleng ah. Jengleng. Waduh. Balen ana. Piye jengleng iki piye? Kayak sing bawa konang. Aku sing bawa dirimu joget. Joget. Jengglenge aku. Joget kaya toko cat e lho. Iya. Nah, ayo. Sik. Ayo to. Saunine kendang ki kowe iki obat. Oh, iya. Ya ora tau Kendang iki ngetutke. jegleng kok ya. Kowe iki ngrungokno kendang wah jan bocah nek ora tau kiprah. Iya. Baleni. Kula alusan biasane. Oh, halusan. Heeh. Oh, Janaka berarti. Injih. Demit ya. Oh. Ayo. Dadak nyelah motor barang. Ayo. Ayo. Kok kurang jumbul to? Abot ya awakku. Lah jare amben pagi wis olahraga. Oh iya no. Setiap hari leg day. Leg day. Jamu wis anyar urung jamu. Iki wis rada suwe. Kayak sok nang endi ya Mas sampean? Kula Heeh. Nek olahraga kae lho. biasane mubeng pasar. Wong pasar. Iya. Karo njejaluk ngono. Lah iya. Pasar ngendi aku tak Pindho melu. karone to ya. Mubeng karo piye? Anu Pasar Pasar ngendi ngendi? ngono? Pasar sapi. Pasar sapi. Iya. Megiri. Kan omahku lor pasar sapi. Ya welingku nek ning pasar sapi kelamben ya Mas. Ngono ndak? Iki dayuan iki urung anu, isih full, isih komplit. Ya maksudnya nek sampean ning pasar sapi olahraga ning pasar sapi kelamben ku ndak ono blantik ngenyang ya. Iya. Apa rupaku kaya limusin? Kelamben. Oh iya. Ya. Siap, ya. Gentenan Vi. Gentenan piye? Ya kowe sik jegleng. Astagfirullah ya wis gendang. Yen memajang amung karo janur rada bringas iki kuning Kurang sing kari dhewe kurang.
Sing kari dhewe kurang. Kurang piye? Kurang dhuwur. Oh ya. Kowe sing ngendhek kok kurang dhuwur. Kurang dhuwur coba munggah rada kene. Aja engko midak pohong kuwi engko. Oh iya. Dadi ya. Pohonge Kepret. Dadi gaplek kowe engko. Aku genti. ya. Ayo Mas Ati. Nah, ya. Kembang wae weto Kae, ayo. Gunung oh, kok kaya vampir ya? Piye to? Baleni. Tarantulamu gogrok. Tarantula ki apa? Iki lho. Oh iya. Mas Janes. Iya. Ayo Mas Joko. Mas Adi Joko Waloyo ning isih Joko tenan to? Ya ta isih ya. Oh, jan. Aku dipaido Lucky. Wong kae pelakune kok. Jan. Rawani aku. Lali poke. Pacita. Oh. Sarawi. Cakilan. Metro. Hey. Aku wis mentok lho ya jum-jum. Mentok apa? Iki lho kebentak napa iki? Lah rak ya iso geser rono to, Mas. Iya. Kan aku gur ngepaske. Oh, ngepaske to. Nggih. Urung pas sih. Apa iya? Baleni Pak piye? Aja. Ayo, Ces. Panas. Udan. Kaya film apa kae? Kalingan film apa kayak jiwa yang tertukar kan? Indosiar. Indosiar, jiwa yang tertukar. Piye? Tertukar priye? Kok iso bedah rumah? Delokane bedah rumah. Oh ya kita bekerja. Jadikanlah neraka. Mana Sudan? Sinten? Kayak sing wedok genti, sing lanang terus ya kesel kaya anyar kan? Yo. Panas udan panas lingaling. Ayo. Kok aku bagianmu capek.
gembel gedes tenan iki. Nek iki mau ora dikonsep yakin. Kowe iki digawake gamelan. Ki kon madake larasane. Heeh, manggo gamelan dhewe. Iki mau ora dikonsep iki mau. Ayo sapa sing konsep? Lah lah ya gonge sak tutupi to mau. Petrukmu wis salami. Keri dhewene sak tututi ke mau. Tutute piye? Iya. Nadian. Nadian wadon sarata
Ora gagas. Nggih. Aku ngetokke garapan apa kan. Iya. Ya, ini lagi ya Mas, apa namanya? Undiannya. Iya. Masih satu. Ini ada dari panitia ada yang bisa. Monggo Bapak, Iya. kajengipun sah, langkung sah. Iya. Eh, Sinoso menawi saking pirangan kanca-kanca menika ugi sah nanging menawi panitia menika langkung sah. ya dari panitia iya. monggo, Pak. Buka. Mengke pikantuk martabak menika. Baik, nomornya Ya. 0708 136 0708 136. Siji telu 6. Angkat tangannya kalau ada yang Oh nggih nika. Ada? Lima, empat, tiga, dua. 1. Oke, belum Pak. Satu kali lagi Pak. satu kali lagi ya. Ya, Makin dalam. oke. Makin hangat. Ih, Baik. Saya sebutkan nomornya. Nggih. 0708 447 447. 0708 447. Duh kleru entuk kutuku mang. 5, 4, 3, 2, 1. Hangus Pak. Oke, saya ambil coba ya Pak. Nggih. Nanti masih ada televisi ya, Iya. di Goro-Goro nanti. Jadi jangan pulang dulu, nanti akan ada hadiah utama televisi 2 ya Pak. Betul. Oke, ini kita bacakan 0708 267. 0708 267. 0708 267. Kalau ada angkat tangan. Oh ibu-ibu. Iya, mari Bu. Ya, akhirnya ini perempuan juga. Tadi udah kakung-kakung, ini putri. Lumayan kalau ibu-ibu 300.000 kok iso diubetne apa-apa ya, Bu. Aku engko urung le pas blonjo le ngenyang. Wah. Oh. Saya le entuk oke Wah, Iya. jos. Mari Bu. Ya. Oh masih ada Pak ini 2. Langsung 2. Dapat lagi Dapat 2 Pak. Wah, jadi 600.000 Mas. Weh, nggih. Spesial ibu-ibu. Oh iya. Dicocokkan dulu ya, Bu. Oke. 0708 267 betul. Cocok ya, Ya, Bu ya? cocok. Karena ibu yang terakhir maka mendapatkan 2 voucher 2 sekaligus. voucher sekaligus. Ya, selamat. Ya, terima kasih, Bu. Wah, jan senenge wis nonton wayang entuk berkah. Ya. Anu belanja. ngapunten Pak, niku mike dibeto sedaya napa? Jenengan pun Ini buat door prize juga, Pak. Oh, udah punya toh, Pak. Waduh, ayo tadi. double nggih sae, dadi iso ngarep mburi ngoten lho, Pak. Wah, tadi oke ya. Ya Mbak Yanti yuk, maju ya Mbak Yanti. Iya, panas mlaku ora nggawa payung. Sandale diseret, dramaane mlentung. Surabaya geger, wong sini Madiun. Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Wong kowe sing marah-marah. Yup. Sisan tekan rewel Mas. Wis lawas-lawas ditokno. Ini ya mutiara kependem nek gak ditokno ya maneman gitu Iya, kan. mutiara kependem. Kependem. Nganti arep sing endi? Ya Mbak mau yang mana tadi ada permintaan rewel. Iya. Ada Banyuwangen juga, milih yang mana? Pilih ndi? Rewel. Oh iya. Ngene salah ngono salah. Rewel. Banyuwangen aja dulu ya. Modar nek tokone. Piye to Ono iki? sik WA. Apa? Jaluk balen jarene. Sapa? Bapake tanggoku. Sapa? Tanggamu sapa? Pak Aku kenal. RT, Pak Kenal RT kapan lho ku. tanggamu? Pak RT ku Pak jaluk RT ku kenal balen. lho. Hah? Pak anu to, Pak Mardi to. Pak Utuh RT. yo. RT sing biyen kuwi, Lah Pak si Mardi RT kuwi. saiki sik enom. Oh, nek RT saiki tak kenal aku. Kenal, wonge ngefan banget lho karo Yusuf Karo siapa? Ansor. Oh iya.
Ya salah engko tak omongke Yusuf Ansor kok. Jenenge. Ya. Dadi sing endi? Balen wis ora apa. Iya, engko Balen. mangane anyang Kang. Iya. Balen ditemani siapa? Aku nggak bisa nek balen ya. Sama siapa? Cucok, Cucok sama lagi. Mas Cucok lagi. Oh, Mas Pardi Mas buka. Pardi. Buka buku penjenengane kepengin. Iya. Oke, siap Mas Pardi. Iya. Mas Pardi. Wah, ini memang Gagah sangat loh. gagah Ayo, Mas. cocok ya. Kalau sama Mbak Yanti. Ora usah diuntir-untir ngono Pardi Yanti PY. Oke, PY. bagus. Monggo Pak Pardi, ya. Monggo Pak Pardi. Monggo Pak Pardi. Ya. Dalan saiki ya. Nggih. Heeh. Ayo. Coba. Iya. Duet sama saya ya. Anu saya Pak Pardi. Ya. Nggih. Wirane donge 3 kilan niku. Iya. Besok dikain neh. Non kain neh sing anyar. Wah, gepul. Apa to, Mak? Jare. Buka bonang lancaran introne. Wah, Weh. ayo karo Wede. guru krawitan kaya. Iya. Guru krawitan, Mak. Iya, wah, muridé. Roro 6 jero loro ji 6 ya. Yo. Wede. Guru krawitan, Mak. Guru krawitan. Yo. Wede. Coba. Iki anu lho iki. Ayo. Jan-jane Dik, aku wis rindu. Iya, tenane. Wis 2 taun anggonku ngenteni. Eling-eling Dik, jamane semono. Runtang-runtung anane ora liya. Jan-jane Ya. Mas, aku wis lali. Lali sapa kayu? Bebesan kang goreng driji. Ora kembang nambani jawaban ati. Yo. Rasa
Sing lawas ora apal, sing anyar urung sing lawas ora apal, sik lawas lali. Ngobong arek ngomong. Sik anyar apal, sik lawas lali sampun. Rampung nembang kok ngelirik kene, ayo tak saut. Lah ngopo Pak Deku siji kuwi pancen wis nek perkara duit kuwi mesti. Oh lah iya. Monggo ya wis ora kurang-kurang le paingan. Ha iya. Wondene kok ya isih ayat ta? Iya. Ya ora apa-apa kaya mak butuh. Butuh aku ya butuh makane ya. Ki engko ya tak nehke sinden-sinden kok iki tenang ae di 300 niku. Nek ora moodku berubah nek kae. Iya. Ki pelok barang lho diwalik mak. Iya, lancaran gugur gunung iki kudu metu. Oh ya, menyongsong 17 Agustus ki kudu dikencengi satane padha disemangatke le ngresiki desane srana gugur gunung kerja bakti. Oh iya. Ayo Mbak. Sapa? Mbak Elisa menemani. Oh iya. Engko nek sinden-sinden dorano ki hayang Kang. Iya. Iya Mbak. Gimana? Konsepnya gimana? Ngadek? Ngadeg to ya apa ya ana wong gugur gunung karo lingguh. Ya ana, kan ya biar mat-matan gitu kan. Resik-resik got karo lingguh. Cek. Oke, siap gugur gunung. Nggih, Mbak. Gugur gunung. Monggo Mas Oki mboten simulasi to, Mas? Monggo.
17-an iki dikompliti karo lagu 45 apa proklamasi penak banget. Oh, lah iya. Iya. Nggih, dawuh. Iki lagi menyongsong sesuk Ya. nek wayangan pas tanggal 17 ya sing diunekke lagu-lagu Kebangsaan. kemerdekaan, lagu-lagu kebangsaan. Betul. Ayang iya, Mak. Ya, dawuh Mak Cange. Mustikaning para sinden rung Mustika nembang lho, Mbak. Sing pundi? Sing cenak dalang itu. Oh, Mbak Anggi. Buyute. Suci, kok kowe iki le serik men to? Lah iya, pas besok kan pas dhek metu kan. Lah iya ngono. Buyute Wis ijik, kok. kakek moyangku Laksono Hayu. Iya. Mbak Anggi. Ayo Mbak Anggi ya. Monggo, Mbak. Maju Mbak. Mboten disepoti to. Oh, nyuwun. Halah. Nyuwun. Nyuwun Mbah Buyut. Mbah Buyut. Ayo gender. Ayo ngono, cepet. Ayo Mbak Buyut. Wis sembarang wis pokoke gremengan gender. Ayo. Au. Aduh. Aduh doh. Wih. Wes to, wis disepoti to. Marmura. Marmora. Iya, rada. Rada. Ya engko. Saya kendel. Apa Iya. lho? Wis anu wis wiwit njaluk dicepoti barang. Disepoti lho. Hah? Dicepoti apane? Sepot. Sepot apa cepot? Sepot. Sepot. Aku runguku cepan ayang ta? Iya. Ya wis, ya wong tuwa ki ngene iki nduk sok kleru penampak. Oh iya. Dadi kuwi. Sudarungan lho. Oh. Iya, nembang, Mbak. Nggih. Sing slendro. Apa? Slendro, tembang senengamu slendro, Mbak. Bebas. Bebas. Napa nggih bingung emang. Yang kesukaanmu dadi Taren kalih Mbah Buyut. bagus. Manuk Baladewa barang. Manuk Baladewa apa ta? Taren kalih Mbak Buyut. Oh nek kuwi luhur sing muni tali asih ngono kuwi. Cek apa gitu apa? Iya. Oh pengen nembang ngimpi ya? Oh ya. ngimpi, oke. Ngimpi, ngambara aw. Dibawani, Mbak. Oh ya. Ngambara ing awang-awang terus sing gender. Iya. Iya, ya Pak. Ora sah palarke. Ngambara ngawang Itu derijinya nggak usah nyeketem ya, deriji yang di bawah itu ya, itu nggak usah nyeketem gitu ya, biasa gitu. Itu anu Mbak. Ketonto. Oh, ketonto kenapa? Oh, rumahnya di turunan ya, jadi sering ngerem ya. ngerem. Ayang Kang? Iya. Kok nganggo ngene lho. Mbak Anggi. Halo. Dengkule pun mari. Lah napa to? Dengkul. Urung. Ngendikane babak nika. Niku Babak. kok iso ngiwonengen niku pripun tragedine sih? Seimbang to warna. Mbok yo lambaran kloso ngono. Lambaran aspal Oh malahan aspal. Nggih. Wah berarti niku. Atos. Wah iki Oh, kemampuan sing tenan. empuk lambaran kasur ya jane yo. Wes, mulai wani. Dengkule lho. Bantal. Iya. Oh. Ya sesuk nek nyinden sangu kasur ya. Aku sangu bantal kok. Oh iya. Iya. Ayo. Kok Mbak aku? Aja grogi, Mbak. Mbak aku. Ya kamu no. Angelangut bebasan tanpa tepi
suarane penak, Nduk. Iya. Ayo bocil Mentul-mentul. siji. Iya. Ngono lho tekan. Ndung ya, Mbak. Dong. Ndung ora ndul ya. Kok mendul. Kok mendul. Engko mergo nek hayang ta? Iya. Terusno ta wis rasa. Mibar ngiteri Jaga. Wis, Mbak. Ini jagat. Nah, ada. Gunung. Kepiye ra iso? Gunung. Aku penek kok. Gunung. Besok diajari ya Mbah Buyut. Oke. Wah, jan Ketungkul ngumbar gagasan satemah kinawa enggak, Mbak. Sareng-sareng. Ya. Sripat sripit lambiane mrak kesimpet gadas luas wiragane anglang sedut singsan besos angatibu Gandas luas kasengannya tanku jiwa aduh mesam sepat matur Laras rantang tak gandeng laku koyo Sak ramban malih. Sak. Iya, ngayang Kang. Iya. Pisan apa pindho pisan wae mesake Mbak Anggi aku. Oh iya, Mbah Buyut ki wis
Uyuten. Keton bunga kenyang pindah sari Mbak Elisa. Nggih. Apa? Mas panjenengane Mas Gunawan arep nyawiji. Oh nggih, Mas Gunawan. Diaturi tindak. Monggo Mas Gunawan. Monggo Pak Gunawan utawi Mas Gunawan, monggo. Tindak mriki. Para dong suruh. Matur nuwun Mas Dalan. Nggih, Mas. Oh, tak Weh. ngapunten ya tak Mas kok ya. Lho, kula nggih tesih Mas. Oh nggih ta? Nggih, soalnya kula nu seneng Mas. Oh. Sakniki sak yuta luwih anu sak grame. Sudek kula mbiyen, Mas. Nggih. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Tahukah Mbak Elisa? Kula teratapan mirsani pasuryane jenengan. Oh napa? Kayak Mas Juwati mau lho. Nganti kepuyuh-puyuh. Mas aku mau nang arep jajan Mbak Elisa nganti kepuyuh-puyuh lho Mas. Nika ternika nika Mas Juwati. Nggih, pelenggah nggih Mas. Nggih. Saya itu terkesan dengan Mbak Elisa itu pertama kali ketika sugeng dalu. Wah. Nggih, menika dados ciri Darat wanci. ciri wanci ya. Ciri Oh. wanci. Asing menarik niku nih Mas Dah. Nggih. Derek tepang. Tepang. Nah, derek tepang. Kamu nek tepang iki ra ngono kae to. Lah nggih. Ya. Ayam nika to. Untungnya pas Mas Dalang ora ngaten terus ditepang. Oh, tepang. Oh, Tepang. iya. Nggih. Derek gegladen Mas Dalang. Nggih. Ketemu Mbak Elisa ki ora 1000 tahun sepisan. Wah. Mak teratap kula. Niki Pak Bedundu kula pengen gandrung Mbak Elisa, Mbak anu Mas Dalang. Iya. Nggih. Coba, Pak. Nyuwun anu Mas, napa kok Mas nah, ketularan. Rencang-rencang. Oh rencang-rencang. Nek pelok kenapa jenenge Sinomari Jaga niku pelok barang nggih? Nyamat. Bem. Nggih, pelok nggih. Siap. Ngoten niku lah kok yang kula nderek. Pelok 6. Memanesmu hangu jiwa Seliman sing bakti santriwati nayane nembang gawe rucite gawe Jadul kesusuk sae jembar-jembar kering lama-lama jonggrang. Wah. Ayo pantes. Jonggrang tadi, ki Pak. piye? Berarti aku ra seneng lho karo selair raimu. Ora seneng ya apa ora seneng? Kalau jonggrang kan enggak remen, ra seneng karo. Ora seneng. Iya, karo sliraimu. Kuwi memang mergo durung biasa. Oh iya. Seliraimu. Kurang ajar niku, Pak. Apa yang bener apa? Aku arep muni kurang ajar awake ndak kewalat. Abitang tamu Apa sing bener apa sing bener? Seliramu kok selira. Sliraimu. Pirang-pirang dina iki aku ora iso turu. Apa sebabe dong? Mergo akeh nyamuke. Oh,
mula masang obat baikon. Loh, malah tawa. Rarapa kang asih Satya umpama munduta rukmi ora jomrang sidane sliramu gelem ora karo aku. Jenenge wong wedok ki aja dijujuk ndung Bandung. Lah wis kesuwen aku ngumpet tok. Mbak dor wong wedok yo langsung enggak mau. Jarine zaman Gen Z kuwi to the point. To the point. Lah ning aku ora ngerti apa latar belakangmu mongko kowe wis mateni Kang Masku ana ing apa jenenge Wonosegoro Kang Mas Prabu Gupolo. Kae ora sengaja ya. Kok ora sengaja? Lah bacot mati kepiye? Kok kebacot Wis mati? pokok men. Pokok men ya apa? Ra ono pokoke. Bakune. Hah? Bakune lah nek Mas Dalang pinter. Bakune aku gelek, kowe kudu gelem karo aku. Ora sudi aku. Mbok sudi. Ora sudi wong wis mateni kok. Titik wae. Kok titik? Dilit. Ya mah kok dilit. Lah. Dilit tok kena tetepan. Lah nek dilit kan rapopo. Cemah. Oh iki ceritane Bandung karo Jombrang nyang-nyangan ngono. Heeh. Aku lino melu arisan dek. Aku ora sudi Bandung. Kowe wis mateni kakangku. Pokoke kowe njaluk apa bakal tak turuti. Ora. Sing penting ora njaluk asate segara. Ora aku ora arep njaluk apa-apa. Mboten saged. Senajan kowe sugih kaya ngopo bagus njero langit awakmu geger. Aku ki ya rumangsane bagus ya ora bagus sugih ya ora sugih. Ning aku kadung seneng karo sliramu. Ayang ta? Perkarane kuwi Mas Dalang. Oke. Ning jeneng wong tresno kuwi kaya wong keplok kudu tangan loro. Keplok tangan siji yo tamplek opo. Mula ya ayo keplok. Oh ya gah aku. Ora sandono-dono kono nggon bahaya. Kene. Sing rame wae. Taratamtu tak Lah iki rak wis mampir to. Rasa mbok kongkon aku wis mampir. Nek iki ora mampir. Lah piye ngelengke? Ora. Lah piye? Kowe buka koridor tiba-tiba aku ora ngongkon, tidak datang tidak diundang. Yang namanya cinta itu kadang-kadang datangnya memang tiba-tiba. Ayang ta? Iya. Ya Mas Dalang ya. Oke. Iya. Kadang-kadang kolo-kolo iki mak bedunduk ngono. Kolo-kolo mabuk. Lah iki mah aku moro-moro kangen marang sliramu. Nggih. Piye? Ora aku. Gelem apa ora? Ora gelem. Mekso lah, aku ora gelem ya ora gelem. Aku ora njaluk gelem. Aku njaluk gelemmu ora njaluk gelemmu. Tapi aku ora tresno. Aku memang mergo rungkulino. Mula ana nenen tresno ki mergo kulino. Nah, Mula kulinakno ketemu karo aku. Waiting Traisen. Waiting Treason because culination. Oke. yes because Ora, aku ya kaosan Mas aku nek jenengan nganggo surjan. oh nggih. Nek kula bikaosan, bikaosan. Tekan ngendi mau kae? Sinom culture. Lumampa tanpa welas.
yaning jolo nidi dalang arep buti ae ra. Isra kowe iki. Arep sing endi? Arep Sing kono karepe degane. belok nyemet nek gitu belok nyamat. Pelok nyalon sama. Piye? Ngene wae Bandung. Timbangane kowe mekso aku terus nek dipekso kan ra penak ya to. Penak wae. Aku wingi maksa penak kok. Ora, aku titip ngene wae, njaluk bebono. Aku njaluk bebono nek kowe iso minangkani, oke, aku gelem dari bojomu. Iya. Oke. Demi sliramu tak turuti panyuwunmu. Tenan, Tenan. tit, Cantel. Ya. aku njaluk sewengi natas. Wayangan. Udu ta. Sewengi natas. Heeh. Gawekno apa? Oh. Kok bayi? Candi Cacah Sewu. Tapi sadurunge borokokok pitik metu. Borokokok iki bahasa Sunda lho. Yo, sadurunge pitik korokokok kuwi wis kudu dadi. Dilopodil. Iya, demi sliramu. Ha. Demi sliramu tak turuti. Sadurunge pitik Diajeng korokokok Roro Jonggrang. Oh, Roro Jonggrang lali aku menawa mau. Yo. Sewu ya. Sewu. Ora kena kurang sithik wae. Sewu ya. Mbok 100. Pun pas, Pak. Allah iki kursi wis munda iki lah. 1000 ki ora kosong. Gak lho. sewu. Saiki waktu larang nek gawe. Sewu, pokoknya sewu wis kono gawe ya tanteni. Saiki golek watu nggo gawe candi 1000 ki yo larang saiki. Ya golek. Saiki saret ki 1000 sak yuta 200 saiki saret ki. Karepmu, arep dadi apa ora dadi? Nek dadi yo aku dadi bojomu, nek ora dadi yo bye. Waduh, Jonggrangnya terus tekan Belanda. kelakon ra iso turu tenan iku nek bae. Masih nomor. Temah kunjing anggenjong neng paku ling. Gawekno Candi Cacah Sewu ya, Ndung. Yo. Tak turuti diajeng Roro Jonggrang. Weh, sing bau reksa dusun Pedukuhan Juwangen. Tak jaluk pitulunganmu. Iso ora iso, gelem ora gelem. Tak jaluk gawimu. Padha gelem apa ora? Wah, seneng aku nek ngene iki kok padahal latihan iki mau. Oh, lah nggih, Pak. Dadak wis seneng iki. Nggih. Aku tulungono gawe candi cacahe 1000 sadurunge pitik utawa jago kluruk kudu rampung. Sagowo. Biong tulang kukuruyuk ya biong. Tulang tutuk-tutukan lesung. Tulang dikudak-kudak lesung. Engko sik kok mbak jong-jong kluruk wae to ya. Bandung. Jonggrang, piye? Kowe ngrungokke suara apa kae? Nanging candine wis dadi 1000. Kae suara apa kae? Swara wiyaga. Rungokno suara apa iki? Suara sound system. Swara sound system. Heeh. Rungokno suara. Nanging sadurunge jago kluruk aku mau wis kelakon gawe candi cacahe 1000. Ditung, Jonggrang. Masa? Iya. Kowe wis gawe candi. 1000 tenan. Heeh. Ya tak hitung. Yo, Nganti ora 1000. Ya aku kudu nglenggono. Ah, Kudu nglenggono. oke. Iki ning etok-etoke Nek nglenggono. ngono tak hitunge. Setunggal kali 300. Sekawan atus kawan doso gangsal sewidak rolas. 600
sangang. Sing pojok kae ditung kae. Kaya candi kae. 800 gangsal doso kali likur. Aku malah puyeng wetengku mules aku ndelok kene ngitung jonggrang. 880 doso kali likur 90 sangang kurang siji Bandung 990 sangang. Mengko dhisik. Aku mas kongkonan tak kon ngitung aku ya wis ngitung cacahe 1000 genep. Jajal gen coba hitungan meneh. Sik. Kayane ana sing kleru ini. 990 sangang. Bener kan? Ora. Heeh, jonggrang. Nah, Iki mung mergo vokal gawemu. ora, iki mau wis muni iu. Ya kuwi mau mergo kongkonanmu. Jagone tok kon muni kok tok kon kluruk. Ora, Bandung. kuwi muni dhewe kok. Bandung, kuwi mau Bener. alarm HP-ku, Bandung. Wah, Mas Dalak rada sentimen. Wis Alarm HP. ana lesung wis do ditutuk-tutuk. Wis ora, iki aku wis kadung ngodor, kadung kenceng anggonku tresno marang sliramu. Kurang 1000 tetep kurang, berarti ora dadi. Wis saiki genepe 1000 candi, kowe tak sedok dadi patung. Aku bakal boyong patung napa jenenge? Boneka. Boneka Roro Jonggrang. Kuwi ora atos kabeh kuwi. Iki patung kok guyang-guyu. Patung sumeh. Iya. Tur anu Mas Dalang, Pripun? patungnya wangi. Wani pripun? Wangi, harum. Oh, wangi. Heeh. Oh, langgeng. Nek kudune rak mambu watu. Nggih. Niki ora ya. Mambu Jovan. Ya wis, genepe 1000 iki bakal tak papanke ana ing salah sijining candi ana ing Prambanan. Mekater luar biasa. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun Mas Dalang. Derek Gladen matur nuwun. Nggih. Ansor laras wah luar biasa. Oh, nek niki mboten gladen, Pak, niki pentas. Oh, ngoten nggih. Pentas. Etok-etoke pentas ngoten nggih. Mboten panjenengan niku sampun pentas. Eh. Selamat, Pak Deh, Gunawan. pokoknya derek bingah Mas Ancor semakin hari semakin membumbung tinggi. Amin. Tepuk tangan dong untuk Mas Ancor. Amin. nggih. Matur nuwun Mbak Elisa, monggo Ya, dilanjut. terima kasih Ya. banyak sudah menggayengkan suasana malam hari ini. Nggih. Nggih, Pak Wah, Gunawan. jan gayeng tenan Pak Gunawan. Nggih. Nggih, menika wau Roro Jonggrang. Ngatos-atos Pak Gunawan, nggih, nggih. Sukunipun riyen nggih. Nah, ngaten. Lah ya apa ya? Nggih. Nah, janes. Piyai luar biasa. Iya. Luar biasa loh Mbak Pak Gunawan iki. Banget, aku ya ora nyangka lho. Dono Udah suwanten. nembang bisa. Nggih, ngethuk ngetapruk bisa. Ngetoprak bisa. Wes jan. Nah, iki ya. Nggih, Pak. Nderekke, Pak. Nggih. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Matur suwun, Pak. Nggih. Rapopo, berkah. Nggih. Wis, Ngopo kok delek-delek? Iya. aku ya nembang ya, Mbak ya. Mbang apa? Iki dijangkepi tadi Roro Jonggrang. Iki bocil-bocil iki ben ngadeg kabeh. Ya. Iya. Siapa aja? Saka Mbak Anggi tekan Mbak Yoga. Oke. Oh iya. 5. Iya, Cil. 5. Bocil-bocil. Lagunya apa? Lagune Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Bablaske stasiun Tugu, Mbak. Oke. Karena iki nek ngulon kono bablas tekan Tugu. Yuk, yuk berdiri 1 Nek 2 3 4. Roro Jonggrang ki nek ngetan kono Prambanan, Ya. stasiun Tugu nek ngulon kono. Mula. Iya. Ya. Tuh di Oh loh. Oke, awas numplak ini nanti masih buat TV ya. TV, ada 2 TV. Ngapa kowe? Ada Luwings. Ora. Oh. Kono, Itu sana aja. Gue lawuh jare ya. Karo diguak rene aku gila tenan nek karo luwing iki. Hei, Biasanya langsung tak kletos wi.
Tak balenane lho maksude nek kowe gila iki. Iki manusia purba kok kena apa-apa dipangan. Teman segala hewan. Iya. Sing penting ora ulo. Sahabat satwa ya. Oke, kasih Roro Jonggrang, bablas Stasiun Tugu. Yuk. Slendro nang All welok. artis. Mas Maja, ya.